duduk kene. Ning alun-alun loro, ning kene loro. Ya kan berarti kan tombone sampean to, Mas. Lah aku kan duduk dokter yang bisa mengobati kesakitmu. Ya toh? Tapi kan kamu mengobati rasa hatiku. Setetek kan? Setitik. Setitik tenan, setetek gede. Terus piye? Lek mbok berarti setotok. Apa? Berarti mengobati perasaan, berarti perasaanmu sedang tidak baik-baik saja. Ya baik-baik saja. Oh, baik-baik saja. Aku ndelok wayange kuwi, Ndang. Yang mana? Sing wedok wi lho, kok mirip aku ya? Oh, duduk iki padahal Rebu Sinden kok iki. Kok duduke berarti duwe neh. Dalah kok duduk wayange. Lah, iki ngono aku lho, Mas. Lho ento. Apa? Gawe sabuk ngene iki to, terus iki hilse ngene iki Aku tak gawe jenjet ngarep jan iki. Piye to? Ora ya. Bisa jenjet ngarep. Wis kita go mulai ya. Loh, kuwi paitanku ngawur Ya wis cium sik. Kok iso biasa. Iya. Kita bertemu lagi. Iya. Ngendikane Pak Lurah dulu pas zaman kecilanmu dulu sampean pernah main di sini. Emang aku pernah kecil. Tuh. Lah piye? Kan aku lo besar terus. Oh, besar terus. Maksudnya zaman SD. Iya. Nah, pernah main ke sini katanya Pak Lurah tadi pas kula rembakan kali Pak Lurah. Terus ini ke sini lagi. Wah. Alhamdulillah. Terima kasih buat desa Ngadipuro. Semoga sak bibare nanggap wayangan dalu niki Desa Ngadipuro Kabupaten Blitar dan sekitarnya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Ora lokaning malah kebak. Amin. Mugi-mugi panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Terus mugi-mugi sedayanipun amin. Sing duwe utang muga-muga ndang apa, Dek? Ndang lunas. Amin. Sing jomblo muga-muga ndang Entuk pacar. Sing wis entuk pacar muga-muga ndang rabi. Amin. Nek sing rabi muga-muga Ndang meteng. Oh iya. Nek wis meteng muga-muga ndang pegatan. Wah, iso jeluntrunge ngono. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Pak Kepala Desa. Bapak Kepala Desanya yang mana? Pak Eko, mana Pak Eko ngacung Pak Eko? Yang bernama Pak Eko. Pak Eko. Ah, iya yang hitam itu ya. Hitam rambutnya tapi apa? Pakai kemeja putih itu ya? Nggih. Oh iya. Sugeng dalu Pak Eko. Sehat selalu nggih, Pak. Mengke katuran minggal miki nggih, Pak. Nggih. Oke, sudah disiapkan? Loh. Apa kok sudah disiapkan ki? Maksudnya apa? Dompetnya. Oh, dompetnya. Rugi dong. Wah, iya. Masa munggah panggung rang. Gitu, Pak. Rang jalur request maksudnya, Mas. Salaman sih karo Pak Dalang. Kan enggak mau aku kalau saliman sama wayangnya ya yang punya wayang no. Ya sama wayangnya dulu saliman sih. Saliman Ponggur util-util tok. Lah ini tangannya segini. Kan mendekat tok. Muah. Enggak mau aku dicium wayangnya. Kenapa kok gak mau sama wayangnya? Orangnya aja. Ngene orangnya kok kimpenan neh lho kok sampean. Ya. Kok kimpenan neh luar biasa. Salim dulu. Wis, kalih dilai wi. Lipstik iso diusrek-usrek ning tangane lho. Kalih dilai nganti ilang delokan tugel gulumu. Iya. Elek ya. Totoane nyowo lho Dik Nikene. Tadi berangkat dari rumah apa dari tanggapan? Dari rumah. Oh, dari rumah. Aku tuh sakit, kamu nggak tahu tuh. Kok tanggapan karena aku kok sakit rumah saku. Ya berarti kan jaluk tombol. Ning kene duduk kene. Ning alun-alun loro, ning kene loro. Ya kan berarti kan tombone sampean to, Mas. Lah aku kan duduk dokter yang bisa mengobati kesakitmu. Ya toh? Tapi kan kamu mengobati rasa hatiku. Setetek kan? Setitik. Setitik. Sititik tenan, setetek gede. Terus piye?
Lah mbok berarti setotok. Apa? Berarti mengobati perasaan, berarti perasaanmu sedang tidak baik-baik saja. Ya baik-baik saja. Oh, baik-baik saja. Aku ndelok wayange kuwi ndang. Yang mana? Sing wedok wi lho, kok mirip aku ya? Oh, duduk iki padahal rebu sinden kok iki. Oh, kok duduke berarti duwene apa? Eh. Dalah kok duduk wayange. Loh, iki ngono aku lho Mas, lho ento. Apa? Kayak sabuk ngene iki to, Oh, terus sabuk. iki hilse ngene iki Arep tak gawe jenjet ngarep jan iki. Piye to? Ora ya. Bisa jinjit ngarep. Wis kita go mulai ya. Loh, kuwi paitanku wae ngawur ae. Oh, ya wis cium sik, cium sik. Kok iso wayange. Luar biasa. Iki besok nek besok ada tanggapan apa mboten Dik Niken? Oh, besok siang apa alhamdulillah malam? enggak ada. Oh, nggak ada. Dolan yuk. Loh, besok saya dan Astabrata ke pantai besok. Besok Tenanan to? tenan, besok pagi. Sesuk aku ya ning pantai karo Mayangkara. Pantai ndi pantene akeh lho. Pantai pacar. Duh, apa ki pantai kok pantai pacar? Loh, iya pantai pacar ki Tulungagung. termasuk Tulungagung apa Blitar ya? Oh, Oh, Tulungagung. Kalau pantai dekat sini tuh pantai apa, Pak? Pudak, pantai Pudak. Oh, pantai kuda. Kuda. Ikut. Pudak. Kuda. Jadi nanti pagi habis wayangan ke pantai. Ikut. Ikut moga. Ikut. Ruang saku kok luar Iya. biasa. Iki ngene, Dik. Sampean kan seniman yang lagi naik daun. Duduk mono kok gak kesel to? Duduk sing penak to. Duduk sing penak, Dik. Dik, Di pangku. Ya wes di pangku Mas Victor ae nek. duduk sing penak to, duduk sing penak. Sampean kan seniman yang sudah naik daun. Apa-apa iso campur sari oke, pop yo oke, dangdut apa meneh, ya toh? Sampean ora ketang sithik ora ketang sithik njajal ndalang ning kene, Dik. Dalang to? Heeh. Nek trimo dalang ya kecil to, bar gitu. Abar kalih kula anak apane lho, ora anak apa-apane. Upama gelem dalang kalah payu aku. Tenan, kalah payu. Gelem dalang tenan. Aku dalang apa lho, Mas? Dalang ki kok omong-omongan iki karo iki. Oh, ngono, Pak iya, dalang iya. karo Bu Sinden. Oh iya. Ning sulukono sik sing ke lho. Sing ngendi? Songo sing isine Kang. Lho. Hah? Sulukono ku lho slendro, Mbah. Tong-tongane, Mbah. Heeh. Nyok. Duduk sini lho. Dalang lho. Oh, duduk sini toh. Ojo. Sini lho, sini. Oh, iya. Wah, bahaya ini nanti. Iki aku lagi ganas-ganas lho. Ah, situ madep sana no. Anu toh, Bapak ingin toh. Madep sana. Oh, siden tak. Duduk dalang ora apa-apa, duduk dalang. Jangan gini aja. Oh, gini aja. Anu mic-nya dipegang tangan kiri. Mic-nya, Terus? ini sama gunungannya digerak-gerakkan. Tak dodoki yo. Wah, dang, yo. Oh, Isine kang gara-gara bumi langit gonjang ganjing para pekang kang pratala lindu ping 7 sahari Mapkang jalani di pati ambantusi sirna larut. Terus pene Mas? apik nana-nanamu. Nano. Ya Sal ya, ki engko sampean dan nyapa tuh tidak nyedik-nyedik barangnya. Lah ini lho ben Oh, iya. jejeg. Aku tak ngendang, Heeh. ya toh. Tak Terus? ngendang, engko iringane muni, nek wis iringane muni, engko sampean ngetokne dalang karo sinden iki. Engko iringane mandek lagi omong-omongan.
Oh ngono. Ya. Terus aku kesing tak tokne apa? Iki lho, Pak Dalang karo Bu Sinden. Oh, iya, iya, iya. Iringan sik ngetokne nek iringane mandek sampean ngomong-ngomongan. Oh iya iya iya. Sembarang wis bahas apa wis sembarang. Oke. Iya iya iya. Heeh. Kok iku oh iya iya iya. Anu iki ndek nek anu to. Yo tak pasang nih, tak pasang nih. Ayo sik tak noto. Baik, iya iya. Orang. Asu jar. Abang daduk. Daduk yang piro ae kowe. Ada lampu yang jadi saksi yuk. Iya. Iki nglunggui bantal kira apa to, Mas? Ora apa-apa. Kuwi yo nyat nggo lungguh Ya jalan. Heeh. Nggo iki napa itu aja? Heeh. Iya ngono. Anu sinden wong wedoke nek ngeprai malah banter lho. Nek kok iso? Lah kan renek ganjelane. Lek nggih sotek. Rusak. Sik. Terokno aku, dok, terokno aku, dok, terokno aku. Wah, ngono ya aku dodokane. Dok, ngono ya. Sik, aku tak rono sik. Sik ta, urung. Urung. Iya bar ndang. Sik, jajal, dodok ngene iringane wis metu Ya. wayang loro, nek wis mandek omongan sembarang wis bahas apa. Ya. Iki mike gak mau ngono tak kene susu lho ki nggo mike. Pah, jan dadi wong penyumpeng ora iso to bar iki. Dadi penyumpeng iki. Ngagem niki napa niku? Oh. Jangan sisat-sisat. Anu bar jaluk rokokmu sitok ae. Ora oleh ya. Sak meneh ya. Anu ki HP ku anak sing telepon ya. Wes. Halo. Sapa? Wes kono ya. Ya. Heeh, sik. Anteni aku sik. Ki mic aku cepatno wireless siji. Ya. Ya, peserta selanjutnya Festival Dalang Bocah dari Kediri yaitu Dek Niken Salindri. Yo, dok. Jajal. Dok. Guys. Ngapa? Anu ki media ki lho sik ta. Apa ya nek dalang kok nge-vlog ki lho terusan. Nek wis dalang madhep debok ki fokus konsentrasi. Ya. Dok. Ngono. Dijabut. Mas, kula nge-vlog HP-ne ceblok. Apa ya enek to? Wis ngobahne wayang kok bingung golek HP lho. Lah niki lho HP-ne ceblok lah, pripun niki malike lah. Terus ngono apa ya enek wong nanggap terus wis ngobahne wayang kok sik nge-vlog ngono. Heeh. Yo. Dok. Dileh kayane wis ilang. Wah rusak kok. Yo metu Pak Dalang karo Bu Sinden. Apa ya? Dalang wis maca dalang kok kukur lakang. Omong-omongan aja. Loh, dalangnya mengi dalangnya. Heeh. Bune. Wadah, bune ada. Ya apik terus. Lemak nih.
Ya terus. Ya ngalah bojoku kok suwi-suwi saya ganteng ya ya ampun bagus cium dulu Aku nih jane pengen ngono emang aku. Terus bahas apa di luar panggung bahasnya nyejel apa bahas di luar pementasan. Pane apakah sudah makan? Urung bune tulung gawekno kopi. Mangan kok ngopi ya? Lah. Hah? Lah ya kopine digrogoti, Mas. Tak siapne mangsi ya Pakne cium dulu. Mah, wes ya. Yes. Terus mangane teko teng. Nah, terus. Makme apa? Ibaratnya makme apa? Iki mangane ngono mik, Mas. Oh. Mikir cilik ya? Mikir cilik. Iki Pakne makme. Ah. Oh iya, iya bune. Heeh. Iki petat jane yo ngalah. Wah, didulang no, Didulang. Ya ampun. Hei! Ngono iki pong piye ta aku lali aku ngono kuwi. Ya ampun, bojoku lek ra didulangke ngene iki lho, nafsunya makan itu berkurang sampai awake kurus kayak ngene iki. Ya ampun. Kuruin Aku jane salemu ning enek vitamine lho, Bune. Ngono. sing dibasok kuwe dikecrek polisi minggu dalam. Mbah. Terus piye neh, Mas? Bahas apa keseharian. Kesehariane kita ye. Lah ya opi kesehariane padahal karo Bu Sinden. Heeh. Kesehariane apa upamane? Upamane enek masalah wong loro ki upamane enek masalah tukaran upamane. Oh, enek masalah tukaran. Tukaran wong loro ki padu upamane. Pakne. Ah, nek Sindene nek nesu piye Bu Sinden kuwi? Pakne ndeknya aku ki nyawang HP-mu kok tungklang-tungkling ki jane nek apane to Pakne mosok enek sinden sing ngecati sampean to Pakne. Ora enek ibune. Masya Allah sumpah to demi Allah ndek enek lho Bune. Ya ampun aku kira kene mbok hapusi lho Pakne kowe iki ben-bengi vecenan karo sapa? Kowe iki padahal ki turu karo aku lho ya an. Kowe kok tegomen to Pakne karo aku ya. Aku Pakne kowe kok tegomen to karo aku. Sik wis bar. Lara Pakne atiku lara. Ora Bune, ora. Seto tak jelasne to Bune. Atiku lara Pakne. Tenang atiku lara. Wah. Ketoke wis gak sayang mbek aku to Pakne. Sik kok sing nesu malah wonge ning wayange lho. Kok ora tau dijawab menti VC kok ya ora tau diangkat. Aku ki jane kurang apa to Pakne? Nggawe wayang anyare remuk sedina iki. Wes. Lah jare kok nesu. Oh ya nesu ya. Nesune terlalu menghayati kamu itu. Daya tak lepas ya. Aku jane kurang apa to Mas? Loh. Wes wayange ya wes. Bentak aja to mesti ora tau dijawab, bentak VC ora tau diangkat. Di VC memanggil, barang dicacen nang ora jane ngono kuwi iki. Wes. Karo sapa ta? Wayange wis bar kok iso malah kegowo rene iki lho. Wayange wis bar. Wis peserta festival selesai. Wis, kare ngenteni pengumuman. Wis. Aku juara piro? Urung no, pengumumane engko gara-gara. Iki tulung cepet no. Kok iso nesu tenan lho, tak kon dalang kok. Jare kisah nyata. Loh. Aduh, remuk tangane Pak Dalang, remuk tangane Pak Dalang. Remuk. Duh. Remuk. Unggah nih Pak Lurah ya. Ayo. Pak Lurahe namanya Pak Eko. Duduk sini ya. Iya Pak Eko. Ya. Sepatane gundul-gundul pacul. Oh ya. Wow, cari jalan ya. Monggo Pak Eko. Alon-alon kemawon.
ngevideo ya orang dipateni to ki mau. Murung lali. Ya. Wilujeng dalu, Bapak. Nggih, wilujeng dalu. Monggo komentar pada pagelaran malam Apakah hari ada ini. sepatah dua patah kata Nggih. buat desa? Masa arepe dipatah nih cik ya ini. Mboten toh? Mboten. Sekelumit Nggih. kata. Nggih, soalnya masyarakat Ngadipuro alhamdulillah malam ini semangat banget. Mungkin yang pertama memang cinta dengan kebudayaan Jawa. Nggih. Terus yang kedua dalangnya lagi hit, lagi ngetren dan dengan datangnya Mbak Niken Salindri. Nggih, mudah-mudahan dengan hadirnya Mas Dalang Akbar dengan Mbak Niken malam ini bisa menambah motivasi masyarakat Desa Ngadipuro untuk lebih mencintai kebudayaan Jawa. Amin. Amin. Napa melih, Pak? Dalam Napa melih? Nah, tahun ngarep nanggap malih. Nggih. Pripun lah tahun ngarep nanggap malih? suara rakyat, suara Sami Tuhan. setuju? Nggih, rek ngoten nyuwun donga pangestune mugi-mugi kula sak perangkat desa tansah pinaringan sehat dados dipun gampang gangsaraken anggenipun nyambut damel mimpin warga desa Ngadipuro. Amin. Ngaten nggih. Napa melih, Pak? Hukum Dalam. panggung niku ada dua loh, Pak. Napa? Hukum panggung ada dua. Nggih. Siji nyanyi, nek orang nyanyi ninggali. Tak boleh, ngoten. ngono ndak boleh. Oh, nggak boleh ya? Bareng. Nggak bareng ya? Oh. Nyanyi nopo duit, Pak? Ini malah mbok cetakne. Duit niku apa sing ijo-ijo gitu, Mbak? Sanes, Pak. ungu, sing Sanes, ungu. sanes, sanes. Hah? Abang. Sing abang. Nggih. Nek biru niku asine nggih mboten napa-napa nek jumlahe kata. Nek Oh, ngaten. ijo kok mboten menerima to, Pak. Nek. Walah, anggetku lek apa? Duet apa juwet to iku sing ungu iku. Duit. Duh. Napa request napa monggo. Nggih. Soalnya niki wau nganu lho Mas, Pripun? napa taune tahun politik, Oh, nggih. wayahe pilkada lek ngomongne abang ijo kuning kan mboten Oh. pas. Loh, niki Kok abang ijone duit tak, Pak? Wah, ngaten. Nggih. Nggih, nggih. Napa? Napa request napa monggo? Napa? Request napa? Remenane napa? Remenane Dalam. Bapak. Nggih. Selendang biru. Selendang biru. Lintang asmara. Wone. Apa neh, apa neh? Dalam sing penak kuwabeh lek Mas Dalang iki mesti penak. Heeh. Nggih, apa neh lek sing nyanyi Mbak Niken iki kabeh mesti penak. Enak. Ngoten. Mister Mendem. Wis gak oleh mendem lho saiki. Nggih. Napa? Napa, Pak? Pon manut mawon. 1 sampai 3 hangus. Kok kaya jin ae ya ana permintaan 1 sampai 3 hangus. 2 3 pun monggo. Iki sesuk ndak iso dijak ning pudak carane ngene Mas. Mboten napa, Pak? Duet napa piyambak tapi dikancani. Ah. Niki sing nyanyi jenengan mawon. Oh nggih kula mawon apa request-e lagune. Selendang biru. Apa neh? Heeh. Yuk satu-satu sih. Selendang biru sih weh. Apa-apa? Nggih. Apa ini kan? Manut tak Napa? kembalikan dulu kan. Lintang Asmara mawon. Ah, Iki nggih. duete jenengan kalih Mbak Niken. Ngaten. Nggih. Nggih. Ngaten nggih. Nah, ben tahun ngarep ditanggap maneh. Setuju napa setuju? Nah, niku lho. Nggih. Wis dalang ngendang nyanyi. Lah, enggak Salahe sapa sing ngongkon ngendang? Ayo. anu Mas. Oh, piye? Apa? Ketoke sewenangane jenengan niku lek sing lagu pertama mau lho. Apa Enek ta? sing pindho niku lho. Makane iki ndalang ngendang nyanyi dadi kan triple. Nggih. Nah, ngoten lho. Nggih. Ben ndek enek ya. Nggih lintang asmara nggih saged di monggo. Ngoten. Yuk. Nggih. Pak Lurah jangan nganu dulu, Loh, jangan turun pripun? dulu di sini. Oh, Tuh, ngaten. nanti Pak Lurah kalau ndak turun jadi orang ketiga. Lah, Nanti tenan aku to. meru. Nggih. Wayahe gandeng kamu, aku malah gandeng Pak Lurah. Lah. Ya mboten nanti Pak Lurah apa itu menilai dan memberi. Ha, gitu. Oh. Anu Pak
DP riyen Pak biasane. Biasane ada DP kita jalan gitu. Oh, ngoten. Nggih. Biasane lho nggih. Tak titipne sampean mau gorong dikasihne Mas. Dereng. Lho iku lho wis tak titipne mau. Di bar. Niki Lintang Asmara sios e. Siap. Ya. Enek sinyal ya? Full sinyalnya. Nggih full. Ngen kula muati titik. Yuk, monggo ya. Pak. Sudah, Pak. Sudah, Pak. Sudah, Pak. Sudah, Pak. Iki modelnya kayak anak royokan sangune wong tuane lho. Heeh. Pak, anu Pak, janji adalah hutang, Pak. Dalam Janji adalah hutang. ngono. Nggih. Nggih, pundi, Pak? Kita berdua sudah nyanyi loh, Pak. Iya, Dengan Pak. susah payah loh kita mengeluarkan energi. Keringatku lho Pak, keringatku ya ampun, keringatku lho Pak, ya ampun. Apalagi ini tenaga suaraku loh, Pak, yang sangat Itu sikilmu ngideki aku. Iya, iya. Sik lah ya kok malah kaya Tom Jerry to. Monggo Pak, sampun katur Lintang Asmara, Siap. matur nuwun. Ya. Lendang biru, Pas nggih. selendang biru kae lho. Nggih. Pun nggih niki kula. Apaan? Niki Ya, siji-siji. pisan ae lek kula niku. Nggih, nggih. Nggih. Jenengan pun Soalnya tidak boleh mendua. oh iya, betul niku nggih. Terus pun sampun nggih. Sampun. Nggih. Heeh. Selendang biru. Alus. Oh nggih. Lah iki lho, enduk iki lho, Nduk. Sangune ndi? Nah. Lah, lho Pak, ana sangune. Nah. Ani ye. Nah. Maju aku tak mundur. Kuwi lho men kok mundur entuk dhuwit. Alah napa to, Pak? Mboten, Pak. Mboten apa, Pak. Pak. Alah kok suwimen to. Romasan. Entang. Oke lho, nangis lho Pak, nangis lho, nangis aja lho. Nangis aja, Nduk. Enggak mau. Sik to arep disangoni mbek Pak Lurah lho. Nah. Monggo Pak Lurah ganteng nggih. Matur sembah nuwun Pak, terima kasih. Terima kasih. Ya. Matur sembah nuwun. Oke. Niki selendang biru diaturin saat ini napa mengke, Dik? Apa? Selendang biru saat ini. Sekarang aja Oke, nanti setelah siap. ditunggu. Oke, siap. Musik ya, Ki. Halo. Halo. Apa kabar? Baik. Oke, aku juga baik. Ya wes. Iya. Nebang dong. Yuk. Apa, Dek? Kok sentur-sentur toh? Apa? Apa ya? Banyuwanginan piye? Monggo. Gerejakan ya? Iya. Oke. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Pun. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Ngelanjut. Nanti bojo Akbar. Durung. Ngelanjut. Gue aku menengane ra diwene umpan sik ora anu aku. Yo, apa ki cintane? Iku yang mau loh Mas. Oh, wis sing cinta siapa? Tapi ngomong kabeh ya. Oh ya, Cinta siapa? sing ra bengok Sik. sesuk-esuk dilarung. Latihan sih, ndang cepet. Ya, latihan Ini sih. sinden-sinden. Bu Ya. melak bengok gitu Bu nggih. Oh. Ayo, latihan. Cinta bojone Victor. Victor ganti bojo ya. Ora duwe. Bisa. Bengok
nata mirah ingsun aten pas poku mijil tuhu dahat tanpa karya makan Gusti ilahing nama sidam sidi sekaring buwono langgeng ulun mas padakake kaya wayah ulun Lesmana kang sowan ana kahyangan alang-alang kumidur semengko pengawak bojro kang dadi lakumu ana parigawe apa Lesmana Widakdo nyuning nggih duh yang padha winenang kula marak sowan awit wonten perkawis ingkang saklangkung wigatos Lesmana nyuwun lumunturing sih kanugrahan saking paduka pukulun ingkang arupi Sekar Pudak Tunjung Biru. Sekar Pudak Tunjung Biru kinarya kula badhe handayang Kyai Semar Badranaya. Kulup Lesmana samendang tan karempit atur kita wis tampa kanthi trawaca. Kita ora kleru menapa nyuwun Sekar Pudak Tunjung Biru marang jeneng ulun. Awit ya ana alang-alang kumitir kene papane kembang mau kulup. Lan wis titiwancine kembang mau linggar saka asta ulun. Mara gage tampan ana ulun ora awel hanggone masrahake kulup. Nuwun bukulut ya kula Lesmana tiba sepadha-padha sawise sira sembada ngregem kembang Pudak Tunjung Biru kita aja pegat ing pengati-ati nggih Lesmana ngestakaken dawuh bukulun rening sampun kasembadan panyuwun kula keparenga kula nyuwun pamit badhe wangsul wonten Pancawati ya Lesmana ulun nyangoni Raharja. Dewa Sukata marang suring brang ngotani arum-arum ngendan wengawiyat ing Dananjaya lan tetupa kang sowan ana parigawe apa dene sira marak ana panjenengan ulun yang padha wenang pukulun dosa menapa ingkang kula sandhang menawi kula nglairaken isining manah kawula Jernyatanipun paduka yang padha menang sampun nyumur piancas kula. Ulup Janaka nadyan kira ora matur ulun wis mangerteni. Ulun paring dawuh mangkono mung kanggo pambukaning kandha. Harjuna kita sowan marang ulun bakal nyuwun tumedhaking Sekar Pudak Tunjung Biru minangka cehna mboyong marang Semar Badranaya nanging kawruhanana. Sekar Pudak Tunjung Biru wis ulun paringake marang Lesmana Widakdo utusan saka Praja Pancawati. Duh pukulun
para maos lingsem Janaka nyawang sarating Basanta menawi kula wangsul dereng mundi sekar budak tunjung biru Janaka kula wonten dawuh hayuwa purasamu kalamun to sekar budak tunjung biru bisa uwal saka astaning Lesmana tak kira ora kurang jalaran nyuwun pangestu sing ati-ati kula. Sang Arjuna wis menira kamanungsan kasrepan tinggaing mungsuh ana satriya kang ngendhek sing dadi lakuku kuwi sapa panengah Pandhawa Arjuna kekasihku bali kuwi aku Lesmana Widadha saka Praja Pancamati aku abdine Anoman kekasihku duwe karep apa dene nyegat marang lakuku Harjuna apa bener sira Lesmana wis bisa mundi wujuding sekar budak tunjung biru ya kapara nyata ora tedeng aling tedeng sekar budak tunjung biru pancen wis ndak pundi Janaka yen pancen sira satriya kang ora serakah margake tak jaluk kembange kang sawiji waduh lah kok enak timen njaluk mung kari obo mongko anggonku Hambudidaya sowan aning yang padha wenang betek lamun anggonku kepengin mundi sekar budak tunjung biru kanggo cih nomboyong Kakang Semar Badranaya yen tak jaluk siji ora kena tak jaluke kabeh kendangi waduh bagus jare kowe ngaku satriya ning kenang apa kok mentro begal ana dalan he Arjuna kepara Anoman duwe sayembara apa sayembaramu lakon kowe ngrebut sekar budak tunjung biru yen wis kelakon nglangkai bangkine Anoman tinu iki lamun sira hangga guru kaki familia manungsa kang nata ingkang gedhe martabate sarta kang ruhing kang ibadah lan kang ngirangi syukur oleh wong tapa ingkang wis tan pikir paweh ing liya iku
pantes Buronono kaki sartane kamru Dene rebutan Sekar Pudak Tunjung Biru. Nalika semono kodrating jagat gaweaning para dewa, Sekar binelah dados kalih ingkang den asta Raden Janaka Sekar Pudak Tunjung Biru kang diasta dening Raden Asmana amung wujud cangkokipun kang winastan Cangkok Wijayamulya. Susumbar lindu bumi kunjing ing kados pundi Raden Anoman nyuwun kula kembange kelakon direbut kelawan Arjuna aku mung antuk cangkoke wae. Wah ketoke satriya ning patrape kok kaya maling golek kembang ora kasembadan malah begal ana dalan nadyan mung cangkoke ora dadi ngopo. Ayo luwih dhisik bali ana Pancawati Cangkok bakal tak aturake kelawan Kok Prabu Rama. Sumangga kula dherekaken. Sahabat ingsun pining hangulati puspita medah kang warani Nyai Janaka kula wonten dawuh piye pawartane apa wis bisa antuk gawe nulinggih Koko Prabu
kula sampun kasembadan mujudaken Sekar Pudak Tunjung Biru namung boten kalian cangkokipun. Kowe entuk nak asil saka olehmu ngrebut to, kula mboten ngrebat. Nanging kula ndadar ketrimane gesang kula. Ya, ya yen pancen kowe mangkono, nadyan mung kembange ora dadi ngopo, malah ayo tak kanthi jumujuk tumuju Karang Kadempel babar pisan nganti Yayi Prabu Puntadewa minangka cehna mboyong Kakang Semar sumangga kula dherekaken Prabu. Kakang Semar nyuwun Sekar Tunjung Biru kasembadan den pati hananging Sekar den rabut hamung ngantuk cangto yakti Sang Arjuna gawe bidung murang tetep yen Arjuna gawe isin nantang Prabu Rama tak kanthi ing nuswa Jawi pasrah cangkok mriki Semar
mangungkung kanduhan rimang niki sami rawuh ndara kula ing Ngamarta lan sinuwun ing Dwarawati. Ya Kakang Semar, tekaku iki Kang Wigati bakal ngaturake kembang sing dadi pundhutane Kakang Badranaya. Ngaten sinuwun kapara nyata. Aja kurang pangapura ya Kakang Semar. Kembange tanpa cangkok. Kembange Sekar Pudak Tunjung Biru ora ana cangkoke. Kepiye munggo pamrayogamu Kyai Semar? Ya. Senadyan kembange ora ana cangkoke aja nganti suwala Kakang Semar anggone bakal tak boyong ning Praja Ngamarta. Nggih, cobi kula taminipun, Ndara. Kembang Pudak Tunjung Biru ingkang kula tampi. Iya Kakang. Ayo Kakang Semar, tinggal tak kanthi boyong ming Praja Ngamarta Kakang. Mengke riyin Ndara Janaka mengke riyin arep disareh sawetawis nggih Gus. Nika dampyak sinten nika? Prabu Rama Wijaya ingkang rawuh wonten Karang Kadempel. Iya Kyai Semar. Ingsun Kang Prapta ana kene kelawan Kadangku Lesmana. Kang Wigati bakal ngaturke pundhutane Kakang Semar yaiku Sekar Pudak Tunjung Biru. Nanging amung cangkoke wae kepiye kok tampa apa ora Kakang Semar? Cobi kula tinggalane riyin. Wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru dalasan Cangkok Wijaya Mulya. Badar sejatining wujud wenteh garwanira Ki Lurah Semar nenggih Batari Kanastren. Cacah to iki. Inggih Kyai. Kula ingkang sampun wangsul punten dalem sewu. Kula ingkang dados Sekar Pudak Tunjung Biru mewah Cangkok Wijaya Mulya kala wau. Kowe bubar saka ngendi, Dren? Kula bibar saking Hyang Pada Wenang. Perlumu apa sowan mrana? Namung nyuwun pitedah dhateng Hyang Pada Wenang kula kedah momong sinten. Oh ngono. Nggih. Terus kowe nggawa amanah apa saka Hyang Pada Wenang?
Mekaten Kiai, dawuh ingkang kula tampi paduka kalian kula kedah momong dumateng para Pandhawa. Sebab apa ora momong marang Prabu Rama? Awit sampun liwanci gumantos ing kawontenan. Kala semanten paduka momong dumateng Prabu Rama krana masih wonten jamaning Guntarayana. Ing mangke sampun ngancik jaman Guntara Sabda inggih alaming para Pandhawa. Sabab Prabu Rama sampun paripurna kewajibanipun. Ngono nuningge. Kewajibane Prabu Rama apa? Mardikaaken nagari. Lah yen kewajibaning Pandhawa, Pandhawa gadah kewajiban ngisi dumateng kamardikaning negari Kiai. Oh, ngono inggih. Ingkang menika Kiai, monggo sesarengan kula kanthi kula dherekaken momong dumateng para Pandhawa Kiai. Wela dalah. Kiai Semar, kula sinuwun. Ya. Ingsun narima ing pandum ora bakal meksa marang Kiai Nayantaka. Ya mung sadurunge aku kundur Kiai Semar, aku mung titip kelawan para Pandhawa. Tetep terusno lelabuhanku. Kejaba saka iku, aku kepengin ketemu adu arep catur nitra kelawan Prabu Kresna. Monggo kula sumanggaaken catur nitra kelawan Prabu Kresna. Prabu Kresna apa sang Prabu Rama? Ayo metu sedhela. Ya. Parkudara, piye? Aku tak njagongi Prabu Rama sedhela ya. Kae rantak-rantak ana dayohe Kurawa. Mung tamune Parkudara. Tanjir ngabar sumebar pawarta-warta Kakang Semar kasembadan kaboyong dening para Pandhawa tegese gagar wigar tanpa karya negara ngastina duweni gegayuhan boyong Kiai Semar. Para Kurawa, barisan witing klapa cawisna maju dina iki cicil Bratayuda. Swata mobo tak jaluk Kiai Semar ndaluk kasempatan Kiai Semar bisa ngelangkai banggine Werkudara rangsang Balawarti. Yo Semar Putra lak gempur negara Ngamarta maju legane ngatiku tibane titir mati dening aku. Yo
saking Kutha Sagara yen ataname utusa Sang Sri ana wigati apa Sang Prabu Rama dene miji marang aku kene metu saka dalem Karang Kadempel. Iya Sang Prabu, mulane Sang Prabu ndak kanthi miyos ana njaba aku mung bakal nyuwun pirsa. Mundhut pirsa babagan apa Prabu Rama? Apa kepara bener Prabu Kresna nganti dina iki isih dadi kekandanganing pukulan Bathara Wisnu? Yen pancen ora kleru pancen kaya mangkono. Pancen kaya mangkono kahanane Prabu Rama. Nganti tekan dina iki aku isih dadi titising Sang Hyang Wisnu. Yen pancen bener-bener panjenenganmu titis Sang Hyang Wisnu mara gage aku bakal arep takon. Takon babagan apa Prabu Rama? Bathara Wisnu tumurun ana Madyapada kuwi manitis kaping pira lan menyang sapa wae Prabu Kresna? Prabu Rama piye? Sang Hyang Wisnu mono manitis marang Madyapada rambah kaping 7. Angka 1 manitis marang Begawan Wisnungkara ya Begawan Kresnengkara pujanggane Prabu Danapati. Angka 2 marang Ratu Maespati Prabu Arjuna Sasrabau. Dene angka 3 marang jeneng para Prabu Rama Wijaya, kaping 4 marang jeneng ingsun. Besok rambah kaping 5 Yang Wisnu manitis marang Nalendra ing Kadiri ya mamenang Prabu Jayabaya. Rambah kaping 6 marang Ratu ing Malawapati Prabu Angling Darma. Genepe kaping 7 marang Ratu Majapahit Prabu Brawijaya. Mangkono surasane tulis kang wis dak kawruhi Prabu Rama. Bener apa luput dak wangsulake marang Prabu Rama anggone bakal mangsuli apa kang dadi kandhaku Prabu Rama. Ya pancen bener apa kang dadi kandhamu kabeh Prabu Kresna. Yen mangkono jeneng ingsun wis bisa nitik marang sapa kang dadi kekandanganku nanging aja saiki Prabu Kresna. Lho lha besok kapan? Ngentenono. Besok lamun ana wanara kang ulese abang Prapteng Praja Ngamarta mongko bakal nglamar Wara Drupadi garwane Puntadewa. Ing kono dadi pancatan ingsun bakal manitis marang jeneng para tak enteni Sang Prabu Rama. Astabrata